qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bil ulumi fid dharain amin. Apa? Wa Faslun utawi iki kono pasal wa khamsatu awqatin la yusalli fiha illa sholatan sholatun la sababun ba'da sholati subhi hatta tatlu asyams. Wa khamsatu awqatin utawi 5 pira-pira wektu la yusalli sing ora sholat fiha ing dalem wektu illa sholatun kecuali sembahyang lah sing tetep kedue sholat sababun sebab. Jadi ada waktu yang tidak boleh sholat di dalamnya kecuali ada sebabnya. Maksudnya ini ba'da sholat, maksudnya engkau tak terang. Ba'da sholat di subuh sawise sembahyang subuh hatta tatlu asyamsi sehingga meletak srengenge. Wa inda tulu'iha lan ing nalikane meletak srengenge hatta tatakamala sehingga sempurna wa tartafi'alan munggah apa srengenge qadra ruhin saukur tombak. Wa idza stawat lan nalikane jejeg hatta tazula sehingga kingsir. Wa ba'da sholatil asri lan sawise sembahyang asar hatta taghruba sehingga surup apa asyamsu srengenge. Wa inda ghurubi lan nalikane surupe srengenge hatta yatakamala sehingga sempurna apa guru dua surupe srengenge. Jadi ada 5 waktu yang kita tidak boleh sholat di dalamnya kecuali jika sholat itu ada sebab. Sholat atau sebabnya misalnya apa? Ono wong mati terus duwe kewajiban sholat itu oleh. Jadi sing gak oleh itu bar subuh nanti meletaknya srengenge. Nomor loro srengenge nganti dhuwur ya, nganti dhuwure sak tombak. Barasar nganti tekan surup. Telu nalikane surup pas. Papat nalikane srengenge pas tengah-tengah. Terus sing nomor 5 nalikane srengenge isih separo mlebu ning gone ufuk iku ora entuk sembahyang sunah. Ora entuk sembahyang sunah kecuali sembahyang ono sebabe. Sembahyang ono sebabe kowe mlebu masjid berarti kowe duwe hak salat tahiyatul masjid. Ya lek. Berarti mergo kowe wis mlebu ning gone masjid. Ana wong mati, kowe kudu nyolati mayit, oleh. Apa nek salat sing sebabe grono iku ya oleh. Tapi nek kaya salat duha ora oleh mergo ana sebabe. Faslun wa sholatul jamaah lan salat jamaah iku sunnatun muakkadatun sunnah sing den kukuhake. Wa 'alal ma'mumi ing atase makmum ayat dia yang niat al-iktimama makmum jadi makmum dunal imam orane imam. Jadi imam ora usah niat jadi imam ora apa-apa, tapi nek makmum wajib niat jadi imam. Wa yajuzu lan menang ayat tamma yen to makmum sapa al-qurru wong sing merdeka jadi makmum bil abdi ning gone budak oleh. Wal balighu lan wong sing balik dadi makmum bil murahiki kanthi bocah cilik sing durung balik. Wala tasiku tapi ora sah kuduatu rajulin makmume wong lanang bimraatin lawan wong wedok ora oleh. Wala qari'un lan ora wong sing wong sing iso maca bi ummiyin lawan wong sing ora iso maca. Ana wong gak iso maca Quran, kowe mongko santri iso maca Quran. Lah kok kowe makmum ning gone apa? Imam sing ora iso maca Quran ora oleh, ya ora oleh. Wong ngene makruh apa jenenge? Umpamane ana imam ora fasih. Ing mongko kowe fasih. Terus kowe ngerti nek imame ora fasih. Wis, ngono iku makruh.
Tur nek kowe nyalahno bacaane imam, salatmu ora dadi. Paham? Jadi misalnya ana imam macane Quran ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kowe ngerti ngono iku salah, iku makruh. Ya. Lah kowe terus nyalahno ning jero ati lho. Maca kok ngene. Iku berarti awakmu nek dadi makmum ndekne ora dadi sembahyang. Ya gitu lah. Jadi wong pinter itu yo repot. Nah, terus wa ayu maudhi'in sholat wa ayu maudhi'in utawi ndi panggonan sholat sing sholat sapa wong fil masjid ing dalem masjid bi sholatil imam lawan sholat imam fihi ing dalem masjid wa wali utawi wong iku alimun ngerti bi sholati lawan sholat imam ajza'a oleh hu ing mengkono iku mau malam yataqaddam selagine ora disiki sapa makmum alaihi ngatasi imam wa in sholat lamun sholat fil masjid dalam sholat wal makmum mulan hali utawi makmum kharijal masjid iku tetep ing dalam jabane masjid qoriban hale parang minggu saking imam wa hali utawi makmum iku alimun ngerteni bi sholati lawan sholati imam wala ilalan ora ana wates iku maujud gunakane kono jaza oleh ya. Jadi nek umpamane awakmu iki masjid imame ning kene, imam ning pojok kono. Awakmu dadi makmum ning pojok kono. Waduh oleh asal kowe ngerti gerakan imam. Satu. Sing kedua, imame ning jero kene, awakmu kok ning jaba, to ning kono. Oleh asal kowe ngerti gerakane imam. Tur ora patek ado. Ora patek ado. Nek ado ora umpamane ado iki Jumatan masjid agung terus kowe sembayangan ning gone ngarepe gerbang museum. Museum Kartini itu gak oleh. Mergo awakmu wis ora ketok makmum terakhir perubahan gerakannya kan wis gak ketok. Mbok delok saka kono ketok ndak sujud karo rukuk lah wis ora ono bedane. Maka tidak boleh, ya. Ora entuk maju ora entuk. Mangane piye? Umpamane salat ning masjid agung, wis. Terus awakmu dadi makmum tapi ning gone ngarepe toko Suzuki lho, mobil Suzuki. Ora. Ono kan toko mobil Suzuki ning gone ngene. Lah kowe sembayangan ning kono ora oleh. Mergo kowe sak ngarepe imam. Ora oleh sak ngarepe imam karo Imam Syafi'i ora oleh. Sumpin kowe ning gone Mesir. Ning gone Mesir wayah Jumatan, kowe roh wong sing disi iku akeh. Jadi imame ning kene, dene sembayange ning ngarep kono, ning gone musala kono. Tapi imame ning kene. Ngono iku nek cara Imam Syafi'i gak oleh. Kecuali ning Masjidil Haram. Kecuali ning Masjidil Haram oleh. Mergo ning Masjidil Haram iku di Ka'bah ya, itu umpamane Ka'bah. Kowe sembayang ning kene. Imame ora ana ning kene. Imame ning nguri nomor. Siji, imam ning ngurimu. Nomor loro. Sing ning kono iku berarti ning ngarepe imam. Wong salate ngadep Ka'bah. Berarti ada depan, imam karo makmum ada depan. Imam ini makmum Allahu Akbar, ini Allahu Akbar. Oleh ning gone Masjidil Haram. Selain di Masjidil Haram ora oleh, yo. Kok beda tekan Masjidil Haram kabeh. Ben iso delok. Faslun wa yajuzu lan oleh wenang lil musafiri kanggone wong sing lelungan. Qasru sholati ngringkes sembayang. Ar-rubaiyati sing bangsa patang rekangan. Bi khamsi syaraita kelawan 5 pira-pira syarat. Ayamuna nomor 1 ayamuna yen to ana apa safaruhu lungane wong fi ghairi maksiatin ing dalem liyane maksiat. Wa ayamuna lan yen to ana apa masafatuhu jarake lelungan iku sitata asyara 16 farsakhan farsae. 16 farsa itu berarti 80 kilo. 80 kilo. Wa ayyamuna muaddiyan. Wa ayyamuna lan yen to ana sapa
wa ayamuna lan yen ono apa sapa wong muadian iku ada ora qadha li sholati maring salat arbaiyati sing bangsa papat wa ayam iya lan yen niat sapa wong al qasra ing qasar ma'al ihrami nalikane takbiratul ihram wa alla ya'tamma lan ora dadi makmum sapa wong bimukimin kelawan wong sing manggon wa yajuzu lan menang titik ya sembahyang qasar iku oleh nalikane apa nalikane bepergian tapi nek qadha ora oleh nek i'adah oleh ya bedane qadha karo i'adah kuwi ngene umpamanya kamu salat wis mergo kowe numpak pesawat kowe misale ame lunga ning gone India maning pringgapan mergo kowe untuk bojo kok pringgapan terus ning dalan kowe lak salat kudune wong liwat dhuwur tapi mergo ning dhuwur pesawat kowe ora iso sembahyang mergo nek salat fardu kudu ngadeg kowe gak iso ngadeg wong ning dhuwur pesawat terus kowe nglakoni salat sak isane begitu mudhun kowe kudu baleni salat ora qadhaan tapi i'adatan ya baleni tok ora dosa ora baleni nah lan nek baleni oleh dikosor oleh dijamak wa yajuzu lan renang lil musafiri kanggone wong sing lelungan ayu jami'a utawa jemaah yen to jamak baina dzuri ing dalem antarané dhuwur wal asri lan asar dhuwur karo asar dijamak oleh fi waqti ing dalem wektu ayman dindi sa'a sing ngersakake sapa wong wa bainal maghribi lan antarané maghrib wal isya lan isya fi waqti ing dalem wektu ayman dindi karone sa'a sing karep sapa wong wa yajuzu lan menang lil hadiri kanggone wong sing ora lunga fil matori ing dalem udan ayat jemaah yen to jamak bainaha ing bainahuma ing dalem antarane karone fi waqtil ula ing dalem wektu sing kawitan minggu saking karone dadi nek umpamane kowe ora lunga ning omah tapi dilalah udan kowe ning omah ngene iki ya lah temu-temu kowe lagi sholat dhuwur udan terus kowe sholat dhuwur bareng sholat dhuwur udane durung bar isih udan kowe langsung bablas mbok jamak karo asar oleh tapi ora oleh dikosor ya ora oleh dikosor jadi misalnya kowe sembahyang dhuwur bareng itu sembahyang asar oleh tapi nek ning ngarep nek ning guri ora oleh wong kowe gak iso mudhek kok musole paling udan paling tak jamak takhir ora entuk untuknya dijamak apa takdim maghrib kowe lagi enak salat maghrib kok terus udan oleh dijamak karo isya kowe jemuahan udan kowe jumatan enak salat Jumat bareng salam kok isih udan kowe ngadeg neh terus salat asar oleh tapi ora untuk dikosor jadi berarti dia tetep patang rakaat nah faslun wasyara itu wujubil Jum'ati utawi pira-pira syarat wajibe salat Jumat iku sab'atun ana 7 sab'atu asya'a itu pira-pira perkara nomor 1 sing wajib salat Jumat al Islamu nomor 1 Islam wal bulugu nomor 2 balik wal aqlu nomor 3 ora edan duwe akal wal hurriyatu lan merdeka wa dzukuriyatu lan lanang itu ora wajib wasihatu lan sehat wal istitanu lan apa sih warlock warga lokal istiton itu warga lokal warlock utawa apa jenenge warlock akamsi. Yo akamsi itu bahasa Arabe istiton, mustautin,
istiton. Wa syara'itu fi'liha, syarat lakoni sholat Jumat salah satu telu. Siji, antakuna yen to ono albaladu negarane utawa tanahe misron kota, au koryatan utawa desa. Wa ayyakuna lan yen to ono apa al adadu cacahe wong arba'ina 40 min ahli Jum'ati saking ahli Jum'atan. Wa ayyakuna lan yen to ono apa al waktu bagian tetep fa in kharaja lamun metu apa al waktu au adimat utawa ora ana apa asyurutu syarat sulian mongko salat zuhur. Wa fardhuha lan fardune salat Jumat iku salah satu nono telu. Khutbatani khutbah ping pindho. Yaqumu ngadeg bima ing dalem karone khutbah. Dadi khotibe kudu ngadeg. Wa yajlisu lan lungguh bainauma ing dalem antarane karone. Jadi antara khutbah pertama dan kedua dia harus duduk. Wa al-musalliya lan yen to salat sapa wong rakaataini rong rakaat fi jama'atin ing dalem berjamaah. Dadi ana wong 40 tapi nek salate ora jamaah ya ora dadi Jumatane, kudu jamaah. Wa hay'atuha lan sunnah hay'ae salat Jumat arba'u khisalin papat pira-pira perkara. Al-ghuslu siji adus, wa tandhiful jasadi loro resiki awak, wa lubsu thiyabil gaidi biudi lan nganggo tiap pakaian albidi putih. Kene Jumatan ora lambi putih. Wa akhdhu dhufri lan ngetoki kuku, wa tibi lan wangen. Jadi oleh kowe ya. Wong itu oleh Jumatan ora boleh. Oleh tapi ora wajib. Wa yustahabbu lan den sunahake apa al-insatu meneng fi waqtil khutbati ing dalem wektune khutbah. Wa man lan sapane wong dakhala sing mlebu sapa man wal imamu ale utawi imam yaktubu lagi khutbah sholat mongko sholat rakaataini rong rakaat khafifataini sing enteng karone tegese ora usah tuwa-tuwa tumaya jenisu nuli keri-keri lungguh ya nek wis khutbah ini oleh naam. Faslun wa sholatul idaini sholat id loro. Sholat id loro. Oh ngaji kenceng jowo kok sing pojokan kono iki biasane pojokan dhek pasangin iki. Dicang-cang delok ngene. Ora ketok. Lah ini lah. Itu dulu ngaji kok mesti dulu. Pun gede ya, jadi kok ini suara gede orang jawab. Naam, terus. Wa sholatul idaini, sholat id loro iku sunnatun muakkadatun sunnah sing dikuwake. Sholat id loro loro. Idul Fitri karo Idul Adha. Wa ya carane wa ya utawi sholat id rakaatani kurang rakaat. Yukabbiru waca takbir fil ula ning gone rakaat awal sab'an ping 7. Siwa takbiratul ihrami liyane takbiratul ihram. Berarti piye? Allahu akbar. Terus ya usolli sunnat Idul Fitri. Rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Iku jenenge takbir takbiratul ihram. Dari itu terus takbir ping 7. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ping 7. Terus bariku wa fitani lan ing dalem rakaat kedua khamsan takbire ping 5 si wa takbiratul qiyami
liyane takbir nalikane ngadeg. Berarti baru sujud terus Allahu Akbar ngadeg terus ping 5 neh Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, antarane takbir karo takbir iki sing gak ono ning kono. Sing diwaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi biasanya macane ora diwaca biasanya. Mergone apa? Mergo suwi tadi. Allahu akbar. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Ya iku antara takbir karo takbir maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus wah wes wabada wayak tubulan khutbah. Kita ini somen ning kampung mesti dikongkon lho. Sing lanang-lanang terutama yo. Mergo kowe mesti dianggap kiai iku ae kon khutbah dene lulusan pondok Kasingan. Lah kowe kok gak iso anjuti. Wayak tubulan khutbah badahuma sawise salat rong rakaat khutbataini khutbah ping pindho. Yukabiru fil ula sadurunge khutbah maca takbir tis'an ping 9 wa fitaniyati ning gone khutbah sing kedua sabaan takbire ping 7 wa yukabiru lan takbiran min hurubi syamsi kawit surupe srengenge min lailatil aidi saking wengine bodho ila ayat kula tumekane yen to mlebu sapa al imam fi sholati ing dalem salat wa fil adha lan ing dalem idul adha khalfas sholawati samburine pira-pira sembayang al mafrudati sing fardhu kabeh min subhin saking subuh yauma arafata tanggal 9 ilal asri tumekane ngasar min akhiri ayami tasrik saking akhiri dina tasrek. Nek Idul Adha kowe takbiran wis ngerti kabeh ya. Nek Idul Adha kowe takbiran kawit malam dodo nganti tekan tanggal pira berarti dina tasrek iki kali 11 13 nanti tanggal 13 kowe takbiran terus Allahu Akbar sampai itu ya. Naam terus faslun wa sholatul kusufi utawi sholat gerono iku sunnatun muakkadatun sunnah muakkadah fa in fatat lamun kepotan itu berarti kliwat lam takbi ora dikodoi ora usah kodok wa yusolli lan sholat likusufi syamsi krono srengenge wa kusufil qamari lan krono bulan salate rakaat ini rong rakaat fi kulli rakaatin qiyamani ngadeg ping pindho yutilu den dawake apa al-qiraatu maca fihi ma ing dalem karone ngadeg wa ruku'ani lan rukuk ping pindho yutilu didawake apa atas wiru tasbih fihi ma ing dalem karone duna sujudi ora nek sujud. Berarti piye? Rukuke ping pindho ya salat grono iku. Berarti ngene. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Terus Allahu Akbar rukuk sami Allahu liman hamidah ngadeg terus maca tasbih terus bari itu terus rukuk neh Allahu Akbar terus lagi sujud. Yo iku nek salat apa? Grono wis tau lho. Belum tau? Sekali-kali yang praktek ben tau. Sesuk nek ana grono sing biasane grono bulan biasane yo. Sing sering grono bulan. Kowe dagangke melok ning gone masjid aku. Ben roh oh ngene carane. Nek kowe kepengin salat dhewe oleh. Naam.
Lah sujute ora suwe tapi nek rukuke suwe ya. Naam. Wa yaktubu ba'dahuma bariku terus khutbah. Khutbataini ro khutbahan. Wa yasiru macane lon yasiru maca lon fi kusufi syamsi ing dalem grana srengenge. Wa yajaru lan dibuanterno fi khusufil qamari ing dalem salat grana bulan. Faslon. Terus 12 dilepas katam. Katamnya tanggal piro? Katam kok terus. Katamnya tanggal 20. Ini 71. Berarti saya kurang piro? 51 dibagi piro? Dino iki, dino sing esuk nanti tekan tanggal selikur poso itu berarti kurang bilang dino. Ya, katanya tanggal 20 ya. Berarti kurang bilang dino. Ini posonya kurang dino. Lagi 5, saya kurang 15. Saya bagi 15 berarti berapa? Terus tenang, patang halaman kakean yo. Sisi aja yo. Gedean aja gedean. Gedean mulai kau buli sing delik kok. Sing kok masih tongkang itu kan. Siji kali dulu ini kali lenor libur. Oh ini. Faslon wa sholatul istisqa, salat jaluk udan iku masnunatun sunah. Fayamuru monggo perintah hum ing wong akeh sapa al imamu imam bitaubati kelawan tobat wa shadaqati lan shadaqah wal khuruji lan metu minal madzalimi saka kedaliman wa musalahatul a'dai ngapi musa wa siyamu salasati ayamin lan poso 3 dina summa nuli keri-keri yakhruju metu imam bihim kelawan umat fil yaumir rabi' ing dalem dina kepapat fi thiyabin ing dalem klambi bazillatin sing wis elek wastikanatin lan antem watadorru'in lan menundukkan kepala. Jadi mlakune kudu menunduk terus nganggo klambi sing elek. Gitu karo salat Id ya, salat Id nek iso nganggo klambi sing paling apik sing mbok duweni. Tapi nek salat jaluk udan ben disakeni Gusti Allah nganggo nek klambi sing elek. Klambi elek terus moro ning lapangan. Terus nek wis tekan lapangan la opo? Orang tuh dangak, orang tuh guyon. Selama perjalanan orang tuh dangak, orang tuh guyon ning lapangan. Jadi kudu maca nyaken. Nyamen jaluk udan. Lah kok ana sing mangkat ning gone masjid guyon karo kancane. Biasane ora dadi. Mas yo wis salat istisqa ketemu ora udan. Iki tahu soalnya dibaleni ning Lasem tahu. Tahun piro itu yo? Ning Lasem iku pokoke kekeringan, sumur-sumur nganti buare kabeh gak ono banyu. Terus dianakno salat istisqa. Wis sing meh melok salat istisqa poso sik 3 dina. Poso 3 dina, terus bar poso 3 dina, dene ora entuk ngawur selama 3 dina iku. Setelah itu kemudian kon ngapi musoe. Kon ngapi musoe, bariku terus ning lapangan bro mlaku komando lah dilalah ono santri melok sembayang dilalah untuk melok sembayang mergo kepengin roh salat istisqa ning dalan guyon karo kancane budak-budakan bareng salat ora kasil lah iki sesuke terus dicegani didaftar sing melu daftare Pak Sopo terus bareng kon poso neh 3 dina mlaku maro lapangan dinggo. Ora entuk undangan ini ora entuk. Mlakune tadoro. Terus mlakune kudu lulur, ora entuk banter. Terus tekan di lapangan nganggo klambi elek, terus salat istisqa.
bar sholat istisqa langsung mendung weteng hujan terusan. Bar itu malah banjir. Iya kandhane kok banjir jebrol itu. Apa jenenge pager. Iku lah ana pinggir dalan iku ana MTSNO itu ya. Nah, udane kon dhuwur. Moro jelek nabrak pagri ambruk kemanten. Wastikana na'am. Wa yusolli lan salat bihim lawan wong akeh. Rakaataini lan rekangan ka sholatil aidaini kaya salat itu. Suma yaktubu nuli keri-keri khutbah badahu maing dalem sawise rekangan. Wa yaqulu ridaahu lan mindah ridae surbane. Wa yaqturu minat wa yukatsiru lan ngakehake sapa imam minat doa saking donga wa istighfar lan istighfar. Wa yad'u lan donga bidu'ai Rasulillah lawan dungane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alha ya Allah Gusti ij'al dadosno panjenengan ha ing udan jenengan dadosaken sukyan rahmatan banyu sing dadi rahmat. Wala taj'alha lan ampun dadosaken ha ing banyu udan sukya adzabin banyu sing marakno azab. Wala mungkin lan ora apa ora roh. Wala balain lan ora coba, wala hadamin lan ora merusak, wala barokin lan ora banjir. Menawa gak ndonga iki menawa ya. Allahumma ala dzirabi ing atase ngisor-ngisor wal akmami lan ning gone suket-suketan wa nabiti wa manabiti sajari lan ing panggon tukule wit-witan wa butunil audiyati lan wetenge lembah. Allahumma du Gusti hawalaina sekitare kita wala alaina lan ampun sak dhuwure kita. Allahumma skina du Gusti paringono udan panjenengan na ing kita ghaitan mughitha udan sing deres hanian sing nyegerake mari antur ngenakake mari antur gawe sekeco sahan orang ngerti lah. Apa itu? Ilman ya? Aman, mim double. Aman, roto, gadakan ya rano, tobakon. Ora roh mujalalan gede-gede mujalalan itu gede-gede udane banyune gede-gede daiman terus-terusan ila yaumiddin tumekane kiamat. Allahumma skinal ghaisa duh Gusti paringono udan kita al ghaita ing udan wala taj'alna lan ampun dadosaken panjenengan na ing kita minal qanitin golongane wong sing qanitin ora duwe daya. Allahumma tu Gusti inna bil ibadi kanthi kawula wal biladi lan negara minal juhdi saking kangelan wal ju'i lan kelaparan wa lan ya kelemahan malanasku ma ing barang lanasku boten wadul kita illa ilaika kejawi dumateng panjenengan. Allahumma ambit lana zar'an duh Gusti ambit nukulake panjenengan lana kang ini kita azar'a ing ketanduran wa atir lana zar'an wa atir lan ngupengi panjenengan lana kang ini kita ad-zar'a ing zar'an wa anzil alaina min barakati sama wa anzil lan mugi nurunaken panjenengan alaina ing atase kita barakati sama berkah-berkah langit wa ambit lana min barakatika lan mugi
nukulake panjenengan lan kangge kita mimbarokatil ardi saking berkah-berkah bumi. Waksif anna lan micalake panjenengan ana saking kita minal balak saking balak. Malayak sirku ma barang layak sir sing boten saged ngicali bu ing ma wae ruka liyane panjenengan. Allahumma tu Gusti inna stune kita nastaghfiruka nyuwun pangapunten kita ka ing panjenengan. Inna kastune panjenengan kunta ing panjenengan iku ghafaron zat sing maha mangapang paring pangapunten. Fa arsilis sama alaina midraron fa arsil mongko utusa panjenengan asama ing langit alaina ing atase kita midraron ingkang midroron nelesi apa kok nelesi midroron wayang tasir lan ngumbao panjenengan filwadi ing dalam lembah Ida salah nalikane mengalir. Ida salah nalikane mengalir. Wa yasbihu lirradi wa yusabbihu lan maca tasbih lirradi krana gledhek. Kalau nek ana gledhek maca tasbih wal barkilan kilan naam naam ya terus wa sholatul khaufi terus iki disebut kata mun wis kare siki ae lho ya saya ngarep-ngarep iki kebut-kebutan ae lho Faslon wa sholatul khaufi utawi salat khauf ala salatati adrubin iku ing atase telu pira-pira adrub pira-pira bagian kamu kita kan mulai daripada ini paling itu itu boleh nolak utang. Alhamdulillah. Wa sholatul khaufi utawi salat khauf ala salatati adrubin iku tetep ing atase telu pira-pira bagian. Ahaduha utawi kawitane salat khauf ayakuna yen to ana apa al adu musuh iku fi ghairi jihatil kiblat ing dalem liyane arahe kiblat. Fayufarriqu mongko bagi hum ing pasukan sapa imam dibagi firqataini ing roh bagian. Firqatun sak bagian taqifu ngadeg fi wajil adui menghadapi musuh. Wa firqatun sak bagian taqifu ngadeg khalfahu ning gurine sing imam sing gurine imam. Fayusolli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan bagian allati khalfahu kang tetep ing dalem gurine. Lho iki kok boleh nolak tenan lho. Terus piye, Bang? Jadi gini, kila musuh. Niki iki mbabane musuh ya. Kiblate kono. Musuhe ning kene. Pasukane iki pasukane. Maka dibagi dua. Sing siji menghadapi musuh, sing siji salat karo imame madhep kono. Jadi sing ngadepi musuh iki salat, ya. Naam, terus. Sing kedua, rakaatan sak rakaat.
Summa tatimu li nafsiha nuli keri-keri nyempurnaake li nafsiha dhewe li nafsiha maring awak dhewe ne. Wa tamdi lan nerusake ila wajil aduwi maring ngadepi musuh. Wa ta'ti at-ta'ifatul ukhra wa ta'ti lan teka apa at-ta'ifatul ukhra fayusalli biya mongko sembahyang biya kelawan ta'ifah rakaatan sarkangan. Wa ta'timu lan nyempurnaake li nafsiha maring awak dhewe ne salat. Wa yusallimu lan salam biya kelawan ta'ifah. Titik ngene. Ya, iki imame iki kan dibagi loro. Iki menghadapi musuh. Sak rakaat salat sak rakaat sik. Allahu akbar wis bar. Sak rakaat iki salate terus cepet-cepetan. Ndangake imame salate lon. Bariku terus iki maju ngadepi musuh, genti sing iki salat bareng imame sak rakaat. Sak rakaat dadi iki untuk jamaah, iki untuk jamaah. Lah kene apa kok ngono? Itu menunjukkan betapa pentingnya sembahyang jamaah. Ya, wong nanti perang wae kowe sing dikongkon salat jamaah. Nah, buat tani sing kaping pindho, ayakuna yen to ana sapa musa ana iku fi jihadil kiblat ning gone arah kiblat. Fayusoffahum mongko gawe barisake ing pasukan sapa al imamu sofa ini dadi rong barisan. Wa yuhrimu lan takbiratul ihram bihim kelawan rong barisan. Fa idza sajada mongko nalikane sujud sajada ma'ahu sujud bareng imam ahadus sofa ini salah sijine sof loro. Wa waqafa lan tetep ngadeg as-saful akhar sof sing liyane. Yuharrisuhum jaga sof sing liyane mau ing sof sing lagi salat. Faida rafa'a nalikane ngadeg sapa sof sing sujud sajadu mongko sujud sof sing kedua. Walahikuhu lan barengi ing imam. Wa tsalitsu sing kaping 3 ayakuna fi syiddatil khaufi ayakuna yen to ana sapa wong fi syiddatil khaufi ing dalem wedi kang bangeten wal tihamil harbi lan campuhe perang fa yusolli mongko salat kaifa amkana kepriye wae amkana memungkinkan hu ing wong rajilan hale mlayu auraqiban utawa nunggang mustaqbilal kiblati madhep kiblat wa ghaira mustaqbilin lan liyane madhep la marang kiblat. Jadi umpamane ana apa gunung jeblok, terus kowe sembayang. Nah, nalikane awakmu sembayang gunung jeblok kowe ra wedi. Dilalah wis wetune dhuwur, ngono iku kowe sembayang piye oleh? Karo mlayu oleh, karo numpak oleh. Ya. Karo mlayu oleh, karo numpak oleh, madhep kiblat oleh, ora madhep kiblat oleh. Berarti iki yo umpamane gunung jeblok, tuwe terus utawa ana aja lah ana tsunami misalnya. Tapi aja ya. Apa liyane mergo cedak sekolah. Gunung jeblok kae tuwe terus kowe wedi terus kowe mlayu. Allahu akbar karo mlayu. Bismillahirrahmanirrahim. Yo karo ngene. Oleh. Nek lagi wedi oleh. Utawa umpamane sujude yo karo isyarah. Lah mosok sujud kowe terus karo nyarung-nyarung. Lah ora yo bathok babak bunggas. Jadi nek kowe sujud yo isyarah dinggo tok ngene, dinggo karo mlayu. Nek rukuk yo dinggo tok, dinggo sithik nek rukuk nek sujud dinggo rada akeh karo mlayu. Madhep kiblat oleh, ora madhep kiblat yo oleh. Enak lah ya. Nah, itu menunjukkan bahwa sholat itu sedemikian pentingnya sehingga tidak boleh ditinggalkan sama sekali. Nah, faslun wa yurimu ala rijali qala wallahu a'lam bishawab.
Bapak kok terus senengane Rizky. Dimas, Mas Zulfa, Mbak Sulis. Tambahkan tangan. Tambahkan tangan.